Kenalan ning dereng ngertos dalemipun pundi Mbak Rian. Urung muni. Diliriki liriki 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 liriki. Pak Jokowi. Nanti akan bisa. Oh, Pak Jokowi Oh, barang. jangan Jokowi. Ragu. Jangan ragu. Pokoknya latihan, latihan terus. Oh, latihan nih Pak Kalau Jokowi. Kita rajin latihan, Ah. latihan, latihan, nanti bisa. Tapi gini, Pak, tetap jaga protokol Jaga kesehatan. protokol Pak. kesehatan, Tetap ya, Pak. patuh protokol, jaga kesehatan. Oh, iya. Latihannya sama siapa, Pak? Nek kula ajeng latihan kepripun, Pak? Ya, nanti lewat telepon aja. Ya. Pak Jokowi nakal iki. Nanti kalau Mbak Lian telepon malam paling Dut Dut, saya angkat, langsung saya bicara, "Halo." Ah, halo. "Ini siapa?" Oh. "Oh iya, makasih dapat sepeda." Oh, iya. Mbak Cangi. Ning jalan nganu. Mbak Cangi. Dalam. Kalau saya suruh nyanyi nggak apa lu. Oh iya, Pak Jokowi Iya. mosok nyanyi. Saya nggak pas nada. Iya. Suaranya Pak Jokowi itu. Ya, Kalau- liwat aku kelingan. Heeh, gitu. Kubu kae biyen tak goleren. Pak Jokowi nek nyanyi ngono. Ning Memang- cagak kebak tulisan. Iya. Memang karakter suaranya Pak Jokowi Iya, halus seperti begitu itu, halus. Saya nggak hafal. Pemirsa, kalau boleh kita ada Tok bener ora? Wah, aku ki basa Cak apa-apa siapa? iso. Cak siapa? Para pemirsawan yang Wah. lupa. Oh, Pak Karni itu iki. Pemirsa, Pak Karni ya. Kita hadirkan tebak-tebak Bang Karni Elias, Pak Swanten. Iya. Bapak Ibu semuanya. Kita lanjut setelah yang satu ini. Tepuk Bersama tangan. Lagu Manis. Luar biasa. Manis. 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 Pak Karni kenal ya sama Pak Karni lagu ya. Manis Lagu ya. Manis ini lagu Jawa loh, Bang. Manis. Ya Prabu pancen Manis. Jam. Yo diteruskan nggih. Mas Tejo, Mas Tejo, Mas Tejo. Mas Tejo nggih. Suara terus sing ya. apa, Mas Tejo? Ini satu tembang, minta maaf saya besok karena pagi harus ke Jakarta. Oh, Jakarta. Acara apa? Acara apa, Mas Tejo? Acara dangdut. Oh, dangdut. Dangdut. Di mana, di mana? Di Indosiar. Indosiar. Ya. Senengan. Ikut kontestan ya, Mas Tejo ya? Kan enggak, sekarang udah enggak peserta. Lah? Apa? Kan udah diajak sama Mbak Imul. Mbak Inul, Inul. Inul ya. Juri ya, juri ya. Coba suaranya seperti apa, Mas Tejo, coba. Oke semuanya, Indonesia. Iya. Tepuk tangan buat Mas Tejo, Iya, tepuk tangan. Mas Tejo. Ya. Mas Anu. Kita panggil artis kita yang sangat legendaris ya, Didi Kempot. Oh, malam semuanya. Selamat malam. Ya. Tepuk tangan. Swantene swargi Mas Didi Kempot. Semoga Mas Didi Kempot swarga. Amin. Amin ya. Mengenang lagu-lagunya Mas Didi Kempot. Terima kasih. Saya pinjam itunya. Oh iya. Wireless. Itu, Wireless ya. Nah, ini wireless bagus sekali. Iya, terima kasih Mas Ya, Didi terima Kempot kasih. ya. Mbak Rian Sindu. Dalem, Mas. Malam ini kita diundang sengaja untuk live streaming Iya. dari keluarga Bapak Sigit Purwanto. Sigit Purwanto dan juga Mbah Karyono. Tentunya terima kasih, matur sembah nuwun. Langsung aja, langsung aja, langsung aja. Ini setelah malam saya buru-buru. Lu kemana, Mas? Mau Mau tidur situ. Oh, mau tidur. Pak Haji yang nyanyi Gubuk Asmoro gimana? Tiap hari saya sudah bilang, Iya. Pak Haji. kalau saya suruh menyanyi nggak apal. Ya ini yang nyanyi ya. Pak Haji Zainuddin gitu. Orang nyanyi itu bisa dihayati dari apal lagunya. Kalau saya nggak apal orang itu lagu Jawa, Oh, jadi nggak bisa ya, Pak Haji? nggak bisa. Oh, lagunya bisa apa, Pak Haji? Ya besok aja saya latihan dulu. Oh, begitu. Paling tidak ya sing religi ya, Pak Haji ya. Iya. Ya gimana, Pak Haji? Coba contoh aja, Pak Haji. Yang apa tadi, yang koleksi? Religi itu. Religi. Oh, religi itu apa? Islami, Islami, Islami. Oh iya. Mosok anu Pak Haji kok ora ngerti religi ki piye? Saya nggak Wah, hafal. Coba contohnya aja, Pak Haji. Gimana? Kalau yang namanya lagu Kang Raji tadi nggak hafal saya. Religi. Kang Raji, Kang Raji. Mbak Karyono. Mbak Karyono ini. Ya. Pak Haji ini, Bu. Ya. Ibu ngantuk nih. Ngono kuwi. Iya, Pak Haji ngantuk. Ya, terima kasih Mbak Sindu, silakan. Iya, Pak. Ora tutuke iki piye? Gubuk Asmara katur monggo. Kuwi Ini siapa, juragan Mas? Ini juragan siapa, angguk Ki? apa piye ngono kuwi? Siapa? Iki simbah saking Gunung Kidul kan. Oh. Nggih, monggo. Perwakilan saking Mbah Karyono kula. Wis ora kuat ngadeg ya, Mbah nggih. Ngisano mbae kok. Ya ora apa-apa lenggah wonten mriku, Mbah. Monggo pun bawane Mbak Ran Sindu monggo. Aku tak lungguh ke Tenggayemi. Ya, lenggah. Lenggah mriku Mang Azemi mriku, mriku. Lah, mriku. Kok Nggih. kejengkang, Mbah? Iya. Ora men sifat modar meneh. Tidak mriki lek sinten, Mbah? Wis kerijen. Oh, lah Mbah Putri ten pundi? Mbahmu wis ora enak. Lah kok saged mboten enten ten pundi? Tak jotosi. Walah jotos. Kentongan kok ngene kok cakruk nu ya tak tutuki bendina. Nah, piye unine kok ya? Oh. Ora nang nggone kae. Apik. Iya, kae ngene. Coba coba. Gone Mbak Si pesek. Pesek, Mbak Pesek, Pesek, Mbak Pesek. Ngene Kiki, ngene Ngene Kiki. Kiki. Wah, gak melempem. Cilik ke bener suarane cengkling malah pecah. Lah iya. Iya alah. Ambyar. Seko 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 seko. Lah kepiye kepiye? Base ora bener. Kepiye? Dasar ora bener, Kepiye? Itu. Bengung. Oh ngono kuwi. Ngono ora ngono kuwi. Mbak Ran Sindu dipasna dhisik Kepiye? ya. Iya, dipasna Mas, dicocokna ya Mas ya. Dicocokna. Dicocokna. Ya cocok. Ora dadi.